Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Jemuah tanggal 28 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Astono Petilasan Kartosuro. Badhe sowan Eyang Gusti Ayu Adipati Sedah Merah. Bobilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun ten Astono Petilasan Keraton Kartosuro kula paring pirsa. Nika masjid Astono Keraton Kartosuro lan niku ke kanan mriki. Mengke saged jenengan swanten mriki kepanggihan kalih juru kuncinipun. Kula paringi pirsa makomipun Astono Petilasan Kartosuro kang wonten Kecamatan Kartosuro, Sukoharjo. Mengke dulur-dulur saged madosi ten Google Map. Mengke kula damelke riyen makam Astono Petilasan Kartosuro. Niki cikal bakal channel badhe sowan Eyang Gusti Ayu Adipati Sedah Merah. Apabila dulur-dulur dereng mangertosi kula paringi pirsa, monggo. Nika enten wit ageng nika lurus mawon. Kula ndek wau sampun suluk, sampun donga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para sesepuh. Sabanjure sampun donga ndamel video kanggem informasi dulur-dulur ingkang remen ziarah sowan dumateng para leluhur. Menika makomipun Eyang Gusti Ayu Adipati Sedah Merah kang wonten cungkup niki. Mbok bilih dulur-dulur badhe sowan mengke saged dipadosi ten Google Map. Menika makomipun Eyang Gusti Ayu Adipati. Niki umum. Dadosé panjenengan saged langsung sowan mawon ten mriki. Mengke wonten juru kunci kalih tukang bersih-bersih ten mriki. Makamipun terawat ten mriki. Menika makamipun Eyang Gusti Ayu Adipati Sedah Merah ingkang dikeramatke niki. Sak banjure kula badhe paringi pirsa makamipun Eyang Panular Sepuh. Kula paringi mangertos, kula paringi pirsa, monggo. Balik ten ngen pendopo ndek wau. Niki nganan. Mriki nganan. Sowan Eyang Panular Sepuh. Kula ndek wau nggih sampun suluk dumateng Eyang Panular Sepuh nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Niki nganan. Menika kompleks sing enten cungkupe nika ning makomipun ten wit ageng nika. Niki mengke durasine nggih sekitar agak panjang mengke kula damel kene. Niki saged munggah
Sing biasa dikramatke diziarah niku Eyang Gusti Ayu Adipati Sedah Merah kalih nggih punika Eyang Panular Sepuh. Makomipun ingkang sing pethak nika. Nah, kula ndek wau sampun suluk donga nyuwun edi pangestunan restu dumateng para sepuh. Menika makomipun Eyang Panular Sepuh. Menika enten bekas benteng diambrol nika, dijebol nika. Benteng Keraton Kartosuro dijebol. Niku kejadian zaman kerajaan Keraton Kartosuro riyen. Sekitar 1700-an pinten ngeten. Menika enten petilasan. Mengke keterangane mbok bilih dulur-dulur mangertosi keterangan saking Astana Petilasan Keraton Kartosuro saged di komen ten kolom komentar. Informasine sakmenten riyen dulur-dulur. Saking Cikal Bakal Channel dinten Jemuah tanggal 28 Maret 2025. Nah, niki makomipun Eyang Panular Sepuh. Nah, selanjutnya kula paringi pirsa meleh enten setunggal keluarga kula dimakomke ten Astana Petilasan Keraton Kartosuro. Keluarga Solo. Keluarga saking Solo. Nggih punika Bapak Sapari. Nah, menika makomipun Bapak Sapari. Keluarga saking Solo. Bapak Muhammad Sapari 1 Januari 1951, wafat tanggal 14 Juni 2004. Mengaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Jemuah 28 Maret 2025. Mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like, kalih di-share. Mengaten dulur-dulur matur nuwun.